Aku jenis aku semakin karang. Nah iki iku dari itu. Iki ya bincin tetap kulau gawak ngawetan kulau gedet ya mak oke daripada kulau mungkin ditutup warga ular buatan ngurusi makanya kulau ini ya disenen nih nge ingin gue kan kulau ditutup darah ini buatan ngurusi pipa ini kukali bahkan lurah ini gue nyanyi kulau wes wes aja apa pasal lu ya coba mas masalahnya pun disik masalahnya jeli aduan ini kebutuhan ekonomi ayo ekonomi sih ngendi jangan-jangan kan nudwe kan oke-oke mak jari ini wah gak mungkin anaknya gugatan bapaknya gak ngerti kadang-kadang ngonten iku mak kalau aku jagan ini ku kalau gak gelem mak ini kalau ngelurus nih nah, emang sempen beten seneng kali kula yang beten apa-apa kula bencin tak beten puji Jawa ku garti gini ngerti garti Jawa nih tenan. Lah bapak apa kula mboten seneng kali niku. Ya ampun kula bijing mboten tugi mboten saestu kula mboten napa-napa. Lah memang sampean mboten seneng kali kula mboten napa-napa. Lah aku dhewe lho seneng. Masalahe yo ki wau lek pomone anu kula mboten napa mak kula mboten sakit hati mboten. Aku ya orang, seni panggah hati ayo lho, sekarang aku jurang keting rapa jeneng anak mantu lho, nah yuk ya ngonten nih, makanya aku lho jelas nih, ben gak nandung pit nah kan ngerti nih, konco-konco aku lho, like gugatannya roto-roto, like masalah ekonomi biasa nih sih sampean ku ngertos. Aku gak ngerti ngono kuwi. Nah, makane niku kula niku wis tasik bingung kali bapak. Bapak ajeng mriki yo bingung. Nah, ini kula jelasin meleh, Mak. Bapak niku ajeng mriki bingung, Mak, urusan ekonomi niku. Kae selama iki kok Siti gak ngomong lah niku lho. Lah niku alasane yo niku. Masalah akekah wingi dibaca kali bapak niku kan sempat nyeneni kula, Son. Akeh kawinya awakmu gak ngwe blas ngene-ngene lho Pak. Lah kaya ni wingi kan njaluk tulung Mbak Leni kon blanjane to Pak. Lah nyapa iki kok muncul biaya iki kok kabeh anu. Jangan-jangan duit ora. Ora mok wehne ya Allah Pak. Jenenge anak lahiran masuk ke ya ora ngewangi to Pak yo kok nemen-men aku. Jadi ngene lek memang kira nek gak anu ya wis terus sampean aku pasrah. Gorau pengen jelas nih.